Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Ustazah Aris. Saiki ayo sinau ing babagan tembung saruja, tembung camboran, lan tembung entar. Tembung saroja yaiku tembung kang rinakit saka loro tembung kang meh padha artine lan bisa ngasilake makna sing luwih teges. Artinya, tembung saroja adalah kata yang tersusun dari dua kata yang hampir sama artinya dan menghasilkan makna yang lebih jelas. Contoh tembung saroja yaiku andhap asor, sayuk rukun, edi peni, gulung koming, tahu tempe, gagah prakoso, tukar padu, tata krama, arum wangi, mukti wibawa, lan sapiturute. Nah, saiki babagan tembung camboran. Apa iku tembung camboran? Tembung camboran yaiku tembung loro utawa luwih sing dirangkep dadi siji lan dadi tembung anyar kang duwe teges siji. Artinya, tembung camboran adalah dua kata atau lebih yang digabung menjadi satu dan hanya memiliki satu makna atau arti. Tulodone yaiku buntut urang, yaiku rambut nylentir ing githok. Buku gambar yaiku buku kanggo gambar. Semar mendem yaiku araning panganan saka ketan. Jadi, tembung camboran ini adalah gabungan atau rangkaian beberapa kata secara utuh atau beberapa kata yang disingkat dan memiliki makna baru. Nah, tembung camboran berdasarkan bentuk atau wujudnya yaiku ana loro. Kaping siji yaiku tembung camboran wutuh. Tembung camboran wutuh yaiku tembung loro ingkang utuh sing dirangkep dadi siji lan ora nganggo ngurangi jumlah wandane. Artinya, tembung camboran wutuh adalah kata atau istilah yang digabung menjadi satu dan tidak mengurangi jumlah suku katanya atau kata-katanya masih utuh ya. Nah, bentuk atau wujud tembung camboran utuh iku ana loro, yaiku rerangken determinatif utawa diterangkan menerangkan disingkat DM. Tuladhane apa? Tuladhane meja tulis, lemari kaca, pager bata lan sapiturute. Nah, kaping pindho yaiku rerangken bali swara, menerangkan diterangkan disingkat MD. Tuladhane yaiku Pancasila, Bima Putra, Wijaya Kusuma lan sapiturute. Nah, kaping pindho yaiku tembung camboran tugel. Apa iku tembung camboran tugel? Yaiku tembung loro ingkang dirangkep utawa digabung dadi siji, nanging ngurangi cacahing wandane. Ya, iso wanda bagian ngarep utawa wanda bagian mburi. Artinya apa? Artinya tembung camboran tugel iku yaiku kata atau istilah Jawa yang tersusun dari dua kata yang digabungkan menjadi satu dengan berkurangnya jumlah suku kata. Jadi suku katanya berkurang ya. Bisa suku kata di depan maupun suku kata bagian belakang. Tuladhane apa? Tuladhane yaiku dubang. Dubang itu idu lan abang, lunglit balung lan kulit, tukmis bathuk lan klimis. Nah, saiki tembung camboran berdasarkan tujuan atau kekarepan. Ana loro yaiku tembung camboran tunggal. Tembung camboran tunggal yaiku tembung loro ingkang beda tegese digawe bebarengan nanging tembung siji lan sijine wis ora kena dipisah-pisah maneh lan duweni teges anyar.
Artinya, tembung campuran tunggal adalah kata atau istilah Jawa yang terbentuk dari dua kata yang berbeda makna dan digabung menjadi satu. Namun, antara satu kata dengan kata lain tidak bisa dipisah lagi karena sudah memiliki arti baru. Tulodone yaiku Nogosari, Semar Mendem, Rondo Royal. Nah, tembung campuran tunggal iki biasane yaiku jeneng-jeneng panganan. Nah, kaping pindho yaiku tembung campuran wudar. Tembung campuran wudar yaiku tembung loro sing beda tegese dirangkep dadi siji nanging duweni teges tetep. Artinya, tembung campuran wudar adalah kata atau istilah Jawa yang terbentuk dari dua kata yang memiliki makna berbeda digabung menjadi satu, namun masih memiliki arti dan makna yang sama dengan sebelumnya. Tulodone yaiku meja tulis, pelem golek, wayang kulit lan sapiturute. Nah, saiki babagan tembung entar. Nah, tembung entar ki apa? Tembung entar ki yaiku tembung silihan kang ora kena ditegesi utawa tembung kang duweni teges dudu sabenere. Artinya, tembung entar adalah dua kata atau lebih yang digabung menjadi satu dengan makna yang tidak sebenarnya atau hanya makna kiasan. Tulodone apa? Tulodone yaiku dawa tangane. Nah, dawa tangane iki duduk tangane sing dawa, tapi artine yaiku seneng njupuk barang liyan, ya. Jadi maknane makna kiasan, duduk makna sakbenere. Krana makna sakbenere dawa tangane berarti kan tangane dawa. Tapi nek tembung entar dawa tangane iku yaiku seneng njupuk barang liyan. Nah, kaping pindho tuladhane yaiku lunyu ilate, yaiku gunemane menclah-mencle. Jembar segorone iku gampang menehi pangapura. Terus adol bagus iku pamer bagus. Terus adus kringet iku kerja keras. Nah, saiki tulodo ukarane utawa contoh kalimate. Kaping 1, bocah iku yen dawa tangane wusanane bakal didohi kanca-kancane. Kaping pindho, menawa omong-omongan karo kanca-kancane, dheweke mesti lunyu ilate. Kaping 3, Budi saben dina adus kringet kanggo nyukupi kebutuhane keluargane. Nah, iku contoh-contone kalimat sing ana apa iku tembung entar, ya. Nah, saiki bocah-bocah tugase yaiku kaping 1 tugas mandiri halaman 39 gladen 2A nomor 1 sampai 5 wae. Nah, kaping pindho tugas mandiri halaman 41 lan 42 gladen 3. Poin 1 utawa bagian 1 itu A sampai C, poin 2 utawa bagian 2 itu poin B dan C saja. Terus tugas kaping 3 yaiku tugas mandiri halaman 44 gladen 5B nomor 1 sampai 5. Ya. Nah, kerjakan dengan teliti dan hati-hati ya. Semoga Allah selalu memberi kemudahan dan kefahaman. Amin. Oke, baik bocah-bocah, cekap semanten. Matur suwun. Ustazah akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.